Matur Paisio. Kudo Prasetyo. Memang untuk Anda.
os os yo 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 lo dos Lamat katon ecane yen wong berangkatan mancara aduh wiragane sinawatan ambo bacaan desa ayo Prasetyo Glendoan Waseng Soro enak mas Bams Production Pos katon tejane yen po brokaton mancara aduh wiragane sinawalan yo hey yo ayo yo ayo ayo ya Os
iya kudo Prasetyo Gelendongan punya yo buka Siti aduh hey oh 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 ayo ayo iya os ya oh jos oh ya oh ya eh oh ya buka Siti aduh buka Siti oh ayo yo kudo Prasetyo asik loh iya la la ha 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 jamane aku jaman sikil ra nyepatu jamane kowe jaman sikil ora tau laku zamane maju kabeh seneng padha guyu ning kok yo sing eling piye sikil karo asik ayo yo yo jamane aku jaman sikil ra nyepatu jamane kowe jaman sikil ora tau laku zamane maju kabeh seneng padha guyu ning kok yo sing eling piye sikil karo kudo Prasetyo Gelendongan punya yo
Hey,